Wah, warnanya jan mening. Warnanya dekernya sitok kemloroten tapi wis lengkap. Jadi jatuhnya ini wong anak barongan dikawin 17 metune iki. Dadi anak barongan dikawin putu. Iya ya Wingko, iki cethuke apa iki ya? Buyut ya putu ngono ya. Buyut ya putu ngono apa piye iki? Apa geng iki temune geng? Jadi inbreeding geng. Ini inbreeding. Inbreeding ini dalam arti sedarah, tapi jangan lupa geng. Ki babone ya ora sedarah, babone iki ora sedarah, jadi belum tentu piye ya jelasnya ya. Babone kuwi bleng getihe barongan dan belum tentu. Nah, ini anak barongan kembar 2. Anak barongan kembar 2. Terus apa jenenge iki dikawinne sama 17. Keluarlah cemple itu tadi. Kalau melihat warna geng wis adoh, jadi genetiknya lemah. Lemah dalam arti karena kayak warnanya jan kayak 17. Oh, yo, iki lek ngucuk bengi apa ya ketara iki. Iki lagi pesugihan geng wer, jana asli wer kendite ngiwonengen bunder. Iki nggih tumbal-tumbal no, iki pesugihan. Pah, itulah. Pak Yanto delok Pak Yanto ilmu sinung ra kena dimiliki. Lahir diwehi anak nah ulune anak ini. Yo. Lahir anak 17. Inbreeding geng iki, cek tas tok. Jadi inbreeding iki piye Pak Cek piye inbreeding iki? Lah iki posisine anak barongan dikawin putune, ngono lho. Jadi metune apa iki ya? Iki metune ya buyut ya putu ngono apa piye? Ngono ya, geng. Ha ya Bu ini. Putu ya buyut ngene ya. Wedok apa lanang iki? Wedok. Wah, warnanya bagus. Warnanya bagus, indase ngene iki, geng. Jan sik tas tok iki. Iki warnanya bagus. Iki lahir dari induk kepala merah. Dikawin 17 metu iki ya. Kayane kupinge kurang dawa ngono apa ya pancen cek tas manak ya mbuh geng. Iki kaya lahir bapak ya. Lahir bapake jan kaya diguak-guak. Tapi secara gagahe jendak umum. Wedok ya Bu ini. Wedok geng. Wedok. Nah, anak 17 iki. Modele ngene iki. Wah. Pak Yanto rezekine ambrol. Monak-manak iki lho dolan wong. Manak siji betina. Wah, warnanya jan mening. Warnanya dekernya sitok kemloroten tapi wis lengkap. Jadi jatuhnya ini wong anak barongan dikawin 17 metune iki. Dadi anak barongan dikawin putu. Iya ya Wingko, iki cethuke apa iki ya? Buyut ya putu ngono ya. Buyut ya putu ngono apa piye iki? Apa geng iki temune geng? Jadi inbreeding geng. Ini inbreeding. Inbreeding ini dalam arti sedarah, tapi jangan lupa geng. Ki babone ya ora sedarah, babone iki ora sedarah, jadi belum tentu piye ya jelasnya ya. Babone kuwi bleng getihe barongan dan belum tentu 17 kuwi ya bleng getihe barongan ngono. Masalahe ranae jatuhe wis adoh. Adoh dalam arti jauh itu kalau 17 bapaknya si cemple ini putu. Putu itu terlahir dari sing ngawin sakira ngawin BCA metune kuwi lah. Sapa ngerti 17 kuwi genetike lek ning BCA terus piye? Nah, itu. Jadi untuk inbreedingnya tetap bisa dikatakan irin.
karena satu garis keturunan. Lah tapi kan kita nggak tahu getiye ning kono berapa persennya barongan kuwi. Terus padha neh karo babone iki. Babone iki kan ya ora ngerti awake dhewe iki getiye berapa persennya. Kan juga dikawin induk, kecuali lek barongan manak dhewe ndak ngawin tanpa ngawin manak dhewe ya mbuh. Lah kuwi baru bisa dikatakan. Atau sak kembar dikawinne lah kuwi baru lek menurut itu. Ngono kuwi. Ngono kuwi piye Pak Cek lan Ayu nyatane ya dadi cemple kek diwul-diwul yang ngene iki lho. Umur cek tas lho iki. Diwul-diwul yang ngene iki. Cek tas iso diwul-diwul niki. Tak buka ae warnanya. Wah. Awake lho sing tak omong iki. Bungkute sing cecer iki. Warnanya bagus. Dase ya lumayan bagus. Persis bapake mbiyen sakmene iki lho, Geng. Tapi gede iki. Prejeng-prejengane ya plek ngene iki mbiyen. Wah, cara lanang ya, Bu. Warnane iki lho. Cika halunge jen. Jak umum wong. Ini wedok. Nah, kuwi bapake lha nggih. Iki babonan ae. Jodhone karo abang iki lho. Lah, iki anake, iki anake barongan. Nah, iki wedok. Ini kembarannya yang laku 30 juta Ibu nggih. Napa nggih? Kembarannya sing iki kembaran sing cemple yang dulu kita konten. Ini induknya ini. Ini kembarannya dulu di usia 20 hari payu 30 dan dadi kandang iki. Iki kembarane ning kene Pak Yanto ya nah manak iki lho, Geng. Kepala merah iki anak barongan posisine. Ini posisinya anak barongan. Dikawin 17, metune si cemple kemeng. Kowe status Geng ngopo? Mathuke kuwi jenenge statuse ya. Lek menurutku ya buyut karo anu. Buyut karo putu kae, kedobel kae. Statusnya kedobel. Ini kembarannya yang laku 30 juta dulu, dan sampai sekarang induknya ini masih ditahan. Nah, sekarang menjadi babon, dan babonnya ini sudah almarhum kan. Nah, Geng, babonnya ini sudah almarhum. Kita teliti delok kepala merah babon iki ya. Ih, Rono, Nduk. Wes Rono, aku ora ganggu wes. Oh, anakmu kalau di kerangkeng didat ya lho. Bapakmu sik ngarit. Ah, wis tak meneng wae. Tak baturi kene ya. Bapakmu sik ngarit. Bapakmu sik ngarit. Ah, kono wes. Ah, wes meneng ngono ae. Ini bentuknya. Ini anak barongan kembar 2. Anak barongan kembar 2. Terus apa jenenge iki dikawinne sama 17, keluarlah cemple itu tadi. Kalau melihat warna, Geng, wis adoh, jadi genetiknya lemah. Lemah dalam arti karena kayak warnanya jan kaya 17, walung werdekeran. Jadi cocok untuk jadi induk. Jadi ini babon apa ngarani? Wong-wong ya. Babon cetak. Jadi genetiknya ini lemah. Lemah dalam arti lek tinggi dikawin lanang kuwi anu apa jenenge iki cenderung ke bapaknya. Lah ngono kuwi, mbok golek anak iki lho. Tak baturi iki lho, tak baturi. Tak baturi iki lho. Bentuknya seperti ini. Urung poel. Sebelahnya iki anak barongan, Geng. Iki karo Pak Yanto ndak didol iki jan iki ulune. Nah, ini juga anak barongan. Kalau ini induknya masih ini. Iki induke apa ijek, Bu iki? Oh iya, induke sing niku nggih. Lek sing abang niki induke sing mati nggih. Iki juga menyisakan iki Pak Yanto iki. Duwe doro bulu lebat ya isi arep 17 neh. Lek sing niku isi arep pundi Bu niku? Babon gedhi ya. Wis kawin apa dereng niku? Sampun ya. Para barongan neh para 17 ya, Wi? Oh, 17. Oh ya.
Nah, Pak Yanto. Kalem-kalem geng, jadi proses Pak Yanto. Yang dulunya wedhus Jawa saiki delon pene pira kabeh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 luwes lho. Jadi awalnya ya ora langsung ngene iki, tapi Pak Yanto proses yang juga alon-alon, tapi alhamdulillah Pak Yanto ki jen langsung lho. Langsung ki kawin pisan. Jadi ora deng ya. Tuku pertama doro gak jadi dijolne barono digo balik brai metu. Ya iki metu iki. Mulai ra kleru ngono kuwi kae. Wonge sik ngaret kan. Bapak isi cemple iki sik ngaret. Dipisah seperti ini. Wonge sik ngaret karo golek sore. Iki ya wedok, iki anak. Iki Sakira ya Bu ya. Iki anak Sakira. Dan di sini juga jantan-jantan paceke, geng. Iki pacek iki nggih urip bendino. Iki pacek iki untuk kehidupan sehari-hari Pak Yanto iki paceke. Ning kene mulai nyeket sampai 150. Apa ya, Bu? Iki ya pacek. Loh, iki anaknya pundi iki babone niki? Oh, anak seneku. Yo. Yo, mati. Gitu kurang atau 50? 350 lanang nggih. Ki geng, umur 3 di. Yung. Ki. Lha iki mek lagi. Wow, tuh. Oh, iki tunggale nika nggih. Iki wedok iki calon babon ya an. Lah iki tunggale abang niku nggih. Iki calon babon. Wah, oke bae, geng. 9, 10, 11 lho. Iki calon-calon babone Pak Yanto iki. Pacek-paceke ning kene antri sak ngono kae kae. Iki. Wis PE ngempet-ngempet lho tenan to. Ini proses geng Pak Yanto. Proses yang lempet kisah ini nyambut gawe lanang-lanange iki lek uang lanange bayar, lek wedhus wedok sing bayar. Iki Pak Yanto iki kaya ngene. Oh ya iki lek ngucul bengi apa ya ketara iki. Jan peteng dedet deneng. Jan denek putih blas lho wong. Ya ini jasanya pacek Pak Yanto. Ini juga waduh gede-gede geng. Piro ya? 1, kono mau ada 1, di sana tadi ada 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 nanti yang sana. Ini wong yang pertama tadi budeng kepala merah itu budeng, dan ini kendit wer. Iki lagi pesugihan geng wer, jana asli wer kendite ngiwonengen bunder. Ini nggih tumbal-tumbal no, iki pesugihan lha kuwi. Wer jana asli wer kae. Yo dipangan apa iku? Wer. Kalau ini budeng jeleng, iki yo nggih jasa iki. Budeng jeleng iki ucul bengi angel digoleki. Kalau ini jerabang jumbo. Ya, iki monster Pak Yanto ya iki monster. Woi. Ya. Iki. Ini yang ke-6 ya. Iya, Bang. Ini terlaris iki. Oh ngene iki. Woi. Wah. Iki hawane nek kedengawene iki lek dicedhek iki. Oi. Yo, woi. Dan yang satu lagi ini. Yang satu lagi di menggodi meng. Iki, geng. Kira iki apa ya padha, Bu? Lah niki pinten iki tarife lha iki? 250 lha iki. Lah sing niku sami nggih. 100. Wow, tergantung jarak, geng. Lah iki 250 iki gede iki. Putune Mbah Temon iki.
iki kene ane meh padha lho, Geng. Karo Mbah Temon. Sing nyelot tuwek nang ngene. Lek ambekan gruk ngono kaya mbae, Bu. Rewase ya jutul ngisor kae. Wes. Benah ndodro ambrol rezekine Pak Yanto. Kita sudahi dulu geng laporannya ini karena Bapak Yanto masih ngarit. Yang jelas laporannya sekian. Mungkin lahir nih Pak Yanto anak pitulas plus terlahir dari induk kepala merah seperti ini dikawin pitulas keluar kepala hitam plus ini cemplengnya. Nah, nih. Udah akhiri dulu sih ya geng ya. Yes, semoga tayangan ini bisa bermanfaat walaupun sambil guyon. Dan nanti kita kemari lagi. Moga-moga pas Pak Yantonya juga pas ada. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Semoga video ini bisa bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.